Kada sapi ngamuk lho. Ini sapa kah? Sapi ini sapa kuwi ngono? Gadeng iki ya? Tawani. Sapine rawani apa wonge le duwe? Le duwe ya le ta oleh. Ini sapi keras yang digandeng kurang gandengan, mau dicarikan gandengan satu lagi. Yo ora sapi keras. Lanang wedok to? Wedok ya. Wedok kabeh. Kenapa kok suwo dewano? Wis santeng diubahke. Wis tenang sapine lur, ora bandang-bandang. Teratasi, ora mlayu iki, diatasi penak empuk go. Ora-orane mlayu, wis digandeng ini aman. Aman. Kuwi ya melu-melu blung. Walah. Lah diliwatke sing kepenak ngono ta. Wah dilumpati. Ya aliyang ibar ngono sing ana gedhe paling jan. Lah iki wah dalian aku ya dadi wedi to. Dadi mak tratap, mak deg mak tratap to nek alian ngene iki. Pemburi kuwi dadine gebukse. Ora gelem mlaku lho, nang digandeng. Gandeng ora gelem mlaku kok. Nah. Oh, ora gelem mlaku. Isin. Wis sapine isin lho. Digandeng ora gelem mlaku, ora digandengan bingung. Pak wis ngamuk isin sapimu, Om. Pak wis ngamuk isin. Jajal kok ning burine. Jajal. Awakmu ning burine kok lan sapine mlaku. Jajal tung-tung ana dhuwit, Mas. Nah, mbok menawa karo dhuwit gelem. Aja disempali sik buntute, wah diujung sempali sik buntute. Masalahe takut viral iki sapine, Bro. Viral lagi siji, loro, telu, papat. Lek nyoteng akeh men, wedi isin man sapine. Ini sapi digandeng isen lho. Enggak punya gandengan bingung, iki enek gandengane. Iki enek gandengane malah ra gelem mlaku. Iki koyo nganten anyar lho. Lah iya iki koyo nganten iki alon-alon nek mlakune. Semeleng nak kesrimpet. Yo. Ini gak mau jalan ini gak mau jalan. Mau bingung, saya kira gelem laku. Lo. Iki sapi wedi viral lho. Iki sapi wedi viral ya iki ra gelem mlaku kok. Maji. Kene. Ra gelem mlaku kok. Gak gelem mlaku sapi ini. Kayak antek dikeloh-keloh. Ora apa-apa sapine kuwi iki. Ceklek buntute. Wah, iki gedhi iki. Mikir. Alap-alap bakalan. Jagalah bilawa. Ayo. Dajal melu ngirik ke lho.
Woi, ayo asu. Ayo. Iki ngewangi barang ora gur golek video wae. Ini ditekok buntute gak mabur menit opo. Ora ya ora tak tekok buntute. Orane tak ceklek. Wah, pandarane nyeklek buntut to aku kok. Aku tak minggir wae nak ngono, darani engko iki. Kok tak tekok buntute ceklek mabur, Pak. Darani aku engko. Dewe lunga ngono nak lunga. Engko darani engko. Eh, gelaran sik nanu, gelaran sik ra gelem mlaku. Lah iki ra gelem mlaku kok, begege kok. Ra gelem mlaku glo lur, ra begege kae. Arep tak buntut wedi coklek mabur sapine kok diarani aku golek konten, kan repot. Masuk PO iki, Mas. PO. PO cross, Mas. PO di cross limousine, jadi ini abang lah. Ayo bagaimana kita ngewangi pora? Perasa? Ini begegek ragelum laku lor. Ragelum juga ada yang sampai ini jadinya orang apa? Gak gelem laku, anteng-anteng aja. Terus kon piye? Kira apa-apa iki cok gandengane ora mlayu kok. Dorong, bosku, dorong. Gandengane kelemon apa piye ya? Mas gandengane wedok, Mas. Megah dhek. Lah nek gandengane kudune lanang. Lanang wedok gandengane. Nek wedok kabeh ora masuk, bosku. Ora masuk. Lanang wedok. Lanang wedok kudune. Ini kemungkinan kesalahan penggandengan ini. Kesalahan penggandengan ya, wedok kabeh. Masa wong wedok gandeng wong wedok. Lah kuwi. Pletre to ya. Pletre bosku. Nek nang gandeng ki lanang wedok. Dadi nek kesalahan. Iki bener pas selasi ngono suami istri. Lah iki ora. Iki ora. Iki jeruk kan mangan jeruk. Jeruk makan jeruk. Wes pletre bosku ini bersama jeruk. Sapi oleng. Gandengane jeruk makan jeruk, Bro. Rapopo iki iki glo anteng. Jeruk makan jeruk kok. Heh. Senenganmu. Senenganmu, Bro. Senenganmu, Bro. Kateluki kudune, Bro. Kudune kok tuku. Ya iki bose iki glo. Senenganmu, Bro. Kuwi tenan iki. Ora. Wah. Bro, moseng-moseng, Bro. Lakas boseng-boseng ning nggon rame. Wes cacang kono. Eh, cacang kono wae, cacang kono sik, cacang sik. Wes, wes bar sik, bar sik. Bar sik.